Panggone Prajurit Jaya Wijayanti Rahayu sedayane. Ayo, ayo, pas, ayo, maju ode, maju. Wes, bedoh yo. Ayo Jin, enteno Jin. Bajut nih, balesen namung mulih. Ayo le, seoke. Ayo. saut kabeh kroyak Saruta bina prajurit. Kae karungu swaraning tebih Bentara kabeh kumpul ing Prawadyabala. Ayo padha siap siaga ing Jati Samapta ing diri. Ayo Boga paregolan ayo kanca-kanca. Ayo. Padha maju, padha maju. Weh, wes yo ya. Weh. Noplek yo iki, Cok. Weh, yo kalau noplek. Ayo. Sora tepuk tangan sing rame. Lo. Pratandira prajurit dina iki padha siap siaga nengga Kakang Patih Dadang.
Ayo maju. Kasaru dadang kaya dene cemlorot lir kate sinabran. Yo. Yo, lawe. Yo. Lo. Ya. Yo. Solo. Wah, yo. Sora le. Wah, lo. Yo. Push. Wayo Kang dina iki kene padha kumpul nyawiji Kakang. Ya. Rapanira kabeh para sentana ngono penakno Yai. Ayo. Wah. Lupeng. Oi, as. Ya. Lo. Yo, mas. Yo. Lo. Sikro maksono. Kira-kira jagat para prajurit yang siap siaga. Lo, Adong ini tawe cadaku belum tak rumah ketaki. Ini Yai. Ayo. Ojo sangat dalwarsa nyawiji kok ngene ae. Hebat. Lo. Was. Yo. Ya. Kaya ngono ya. Prajurit, ayo tepuk tangan sing rame. Ayo Kang, dudohno Kang. Wes, Solah Patih Sita. Wes, lo. Hai. Ya. Tua keladi ya iki. Waduh. Ayo kabeh para Yai. Yo. Kabeh sampun samapta Kakang Patih Agung Wilis. Ayo padha diprayogake. Ayo dikopake.
ya. Ayu kono para prajurit prayoga lengkairo ing ngestaken ji monggo ayo percaya ayo padha ngono-ngono dragane marang kabeh adi-adining sun kowe wildan rupeng dadang lan kowe nopeng samaptaning jroning pasaman agung kono tabragan lengkairo kang satata prajurit kang samya sabjoko dene lengkap kanthi satata kono yai aja nganti gawe kuciwaning leng semean dening sun bes Gusti prajurit ret prajurit kowe ayi pati Dipta kala mujita seger kawrasanira ning papan kene Cit nampi berkah pangestu pian dalem kula nampi rahayu sowan kula Gusti ya dadake bobong kujewalan adening sun dina kalunggan iki kono prayogakna kadang mulungguh Kang Prayoga ngesti dawuh ayo Lek lungguh kabeh kono Lek nggih monggo sinuwun panjenengan pajutaken nggih lho ya iki cita yese bersamaku bro ngece
Cita. Dawuh. Kowe tak wenehi ngerti ya, Cit. Iso mau aku ketekanan ratu teko Patmanca Negara. Kuwi adimu Wildan kokon geser sithik nengen. Dan aja ningguli tamuku. Omah durung resik, bojoku 200 dheke teko kurang ajar. Alah kalih. Setan. Gak kompak blas. Sing nyekel sapu teko. Prajurit. Dawuh. Nggih iku kang dadi welasaning ingsun. Abdi kinasih wong Agung Wilis. Ora ana nanang, ora rame Agung Wilis. Apa pancen leres menika tumbalipun Gusti. Ya bener. Sing garahe kuncara ya kuwi. Monggo dipun sekecakaken. Yo, tak prayogake. Wah. Kae sapa kae? Awas deh. Tabrak buniku lho. Kopro ya iki. Yo. Wes tenang. Cedek omah. Wis. Ingkang astos-atos iki sinuwun. Wes. RT Padang Bulan ya kaya ngene iki. Asramae tante muda. Wayo. Yo. Hey. Yo. Jengkarake para prajurit. Anyar. Setelane anyar. Agung Wilis.
Spesial iki kanggo RT ne Padang Bulan. Pengrajin top. Alah. Ison wis sing tahan nahan rasa hangaran kangen ison keliwatan Ya so yo semangat cok, sesok main di Tegal Sari sesok. Jangan lupa saksikan Ras. Sok khawatir, hadir aku hadir. Bersama timku Ciwo CS. Alah. Jangan lupa sesuk di Tegal Sari. Asik. Yo. Dijak kowe. Ora dijak buri. Kena blacklist. Ora sesuk ora dijak. Yo. Mulai. Kamu di depan minangka wakile RT Padang Bulan. Matamu kacane padha menggok. Berbalik ke kanan.
Ana buri-buri. Penutup bulan lho iki. Rono lho. Matamu rono. Nah, ada. Yo. Rukun hang rukun riko ambi kancane. Ngono kuwi. Angel lho iki, angel. Sesuk ora usah melok, ambe nanang ae. Kalem rukun tondo api. Ngisin-ngisine. Manut kancamu lho. Dika, potongan iki mau gene ning TikTok. Potongan iki. Kubro tenok caption kubro. Ben ditelok wong akeh. Nyapo neh. Dang nesu dang plik nesu. Nyapo kowe nesu nyapo. Sok lak kancamu iki lak joget maju kowe iki maju dhisik. Iki tak steril kuwi tanpa kafein. Padune joget sing bener to, ora sungkan-sungkan karo kae. RT kuwi lho. RT-ne Padang Bulan iki ditonton wong sak Padang. Kapan? Ora jang sikile tengen, tangane kiwa. Mosok radong ngono. Ayo Dik, Mas Bagus. Iki genge teko ndi genge? Nah, contoh. Lah kuwi gerakan pertama. Sikile dhisik, Jit. Lho. Dika, kupro syuting. Bocah edan. Ayo Dak, ning arep. Sing apik. Jakae dhisik. Lah, dalah. Kowe sing telat goblok. Sing telat iki awakmu. Pas ning gong. Iki pas gong. Ayo Dak. Pas gong. Ayo Dek, maju meneh Dek. Lek mabuk. Pas no gong. Lah. Sing kleru kuwi awakmu, Jit. Kok panggah kocrok mulai mau. Lah kae ditocing arek cilik. Jito niki goblok napa pinter Jito? Lah tekono wong sakmene ambane iki lho. Pas nek gong kowe kok bantahe. Gonge iki lho, gonge rungu apa ore matamu iki gonge lho, gonge. Pas no. Pas niki. Contoh juga contoh. Ben kuwi ngerti tang. Wah iki Pak Bos teko lho. Mosok kowe ra sungkan-sungkan wae, Bos. Piye? Salto iki jelas. Hujak.
Wong edan. Nyapa me? Hus. Hutya. Hutya, hutye. Ho. Hei, matane. Hei, iki. Wong alah. Wes. Lah iki, Plik. Mantan premane Padang Bulan ya iki. Galsari. Awas. Ayo, Pak. Was yo. Woi, yo. Goblok buta. Mosok sesuk kaya ngene iki. Sesuk didelok dispar. Api. Cit, kayak wayang ndi kae. Kakean melok jangere gembos. Tawur perange bulet. Ayo Cit, tutono Cit. Lek Cita iki tenanan iki. Sapa sing ora kenal Cita dadi ratu ae lo turu. Nganti ra metu-metu ya kuwi Cita. Yo. Moso lupeng. Hus. Tepuk tangan sing rame. Tepuk tangan sing rame. Ayo toko ngarep to. Tepuk tangan yo. Yo, sip. Apik perang iki, lawas iki. Kubro CS koyo ngene iki lawas. Wes. Hujah. Wah, nak buah puto jos. Ayo, wut. Kowe iki ongkong-ongkong bangkong apa perang kowe iki? Alah, ora iso. Ora iso. Ayo waspadake. Wes yo cico, kowe ho ajo ja ho ajo ho pas. Wat salah. Tepuk tangan. Alah. Padune ra ngwasi pengen nyundul. Pirang tahun. Awas, dina iki amuk Suraprata Jayamrata. Kabeh wae maju. Sirna parganing patimu keparat. Was yo khusus modal lo. Pro prajurit ngamkoso. Gusti Kang Mahasih yen kula nyuwun dhateng panjenengan zat ingkang murwing kawasa paringa kawelasan paring usada sipat dayana ingkang santosan rahayu kang tinemu sebata kang sinegya kanthi kubro sandan pinaringan lancar saha agung wilus pinaringan jaya Bimantara. Panggone para prajurit Jaya Wijayanti Rahayu sedayane.
Ayo maju kowe setan alas keparat lajak jalanan mangko karepe dhewe ayo kowe noplik bocah keparat iblis setan alas wani karo gegerane kupro wis tangi loh wah wah ayo cek maju wong ini kowe sih dino iki bakal jogar bocah edian taun ora ngerti totolan kromo wani karo wong branget iblis ngaji gol tenan kowe ayo bocah-bocah minggir os untuk hadiah seblak asik ayo dek ayo minggir ayo maju ayo kepuk boyo mangap nih dikepuk boyo mangap bos iki lo sabetan maute noplik Remaniyo Samulyo bos pindah ning suarane Guntur Pinggir oleh aduh yo mati aduh waduh pedot aduh mati aduh ayo sopo adik aku bro maju sayiko iki lho kobrone ayo Cit tunjukkan pesonamu Cit alah pisan meneh contoh le waya cito alah diguyu ae lho kowe iki mecut ra becus joget ra duwo kae lho diguyu
Sesuk aja dijak. Delok lho, wasana mripatmu. Ayo. Wes sabetan iki lho. Bersama Premane Suketeki. Dadang. Bendina ning Jabil. Ya. Jangkae piro, Dang? Jangkae ping piro? Pindho. Delok lapas jangkae pindho. Ping pindho. Tungono. Iso ngitung apa ora? Mari siji piro? Lah, pas. Pindho. Hitungan. Ji loro langsung. Angel tenan. Wong lek atine stroke ngene iki. Tapi lek enek bokong gede langsung tanggap. Alah meringis cangkeme. Nah, Cita urung. Lah, masa kalah karo sing nom-nom. Oh, prawakane. Lah, dalah teteren le. Iki lho nomplek karo Jajang. Wong kembar tapi beda ibu ala coplok sama Jowo. Wes yo. Paju ote. Waduh. Ponakan karo pamane bedu setel. Goblok ora masa ngantem bisa. Contoh. Lah, ngono lah muklek goblokmu. Masa setan belani kowe. Belani ponakanmu kowe, maju. Elek wani jito kon maju nang. Wah ayo. Wah pamane ra trimo. Sing ngantem sapa? Sing diseneni sapa? Waduh. Culno dang. Lek wani tenan karo kubro culno. Ojo ya cekelon sisik. Oke, Bro. Pindho. Oke, matur nuwun. Ayo Cit, maju wani ora kowe. Wes. Coba culno tenang. Wes, ndak. Waduh. Ndak. Atene. Ayo. Alah semongko, Cit semongko Cit. Cito. Kurang ajar. Masalah kok semongko. Ayo Mas Imam, bajutke Mas Imam. Wah. Pocok pecah siramu, Jit. Alah, pocok pecah siramu. Aduh. Yo. Balas dendam. Ayo dan. Wah, ponakane malah tening antem. Ayo. Loh. Wis, kampung. Sempleh baumu. Semplah baumu tenan. Kae sapa suwat-suwitku, Bro? Maju kono le. Bocah minggir. Bocah minggir. Iso turun kali makan. Tipiane aku
Wah, ayo panen tenan RT pajak bulan iki. Ayo pajak. Ayo. Kobro lho iki kobro ya iki. Alah. Sopo wani karo gerakane kobro. Ayo bocah-bocah mikir. Ayo. Sing urung. Bayar pajak. Walah. Wah kae sapa burine son kae. Wah ayo. Cium sik. Ayo. Wah. Yo wis para jare kelekit Alah kok mundur. katon riko raino Jadi kilo nopleng jajan. Wayah. Wildan. Wah, pamane maju. Ayo ponakane maju. Wes, bedoh yo. Ayo Jin, entekno Jin. Bajut nih. Balesen namung mulih. Ayo le. Seoke. Wayo. Entekno Jit, entekno le. Ora apa-apa wong sekti, wong berjeruk. Ora enek wonge. Ora apa-apa. Dan Wildan. Cita Saksenono, wong sakti masa ora ono. Lah iya. Kowe lak ngerti dhewe Cita lho. Cita iki mudhun la. Barang dibelani kaya telek. Wildan, iki nyapon Dan. Wildan. Kowe iki ning pamane ora gati. Kowe iki tulungono, kowe iki malah guyu goblokmu. Kowe kok lama.
Kowe iki ditulungi kok malah guyu. Hei, pamanmu iki lho keplocor gete goblok. Sikile bungkusen. Lah. Hei. Hei minggir ae. Kowe iki sapa kowe iki? Anake sapa? Noplek kurang ajar. Anake wong dipakno. Wis. Yo bali. Rusak kewene. Wildan, kowe aja mlebu e. Kowe aja mlebu tulungono kuwi lho. Pamanmu gereten lho. Pamanmu gereten rono lho. Tarian dan. Ayo tangane. Kowe kok sikile. Loh. Sisene rene. Wah. Yo. Lugono. Lah. Masalah. Alah. Goblok. Lunggone. Kok malah mbok banting. Oh, alah. Wis, pijetono. Tekono, Dik. Awas. Aja noleh, Jit. Aja disawang, Jit. Minggir le. Nah, ngono. Pokok mripate aja disawang. Alah, mripate aja diwasi. Ah, ngono. Mripate aja diwasi. Wah. Jito duwe lembu sekilen Jito iki. Wong sakti ya. Ora kena. Minggir Jit. Awas. Ojo suwit. Ucap kalah. Sing anteng. Sing anteng. Bagus. Goblok guyu. Aduh, lopot. Awas. Yo. Pikir aja. Tulungan ale. Awas bagamu. Loh. Rahayu Agung Wilis sesanti ing saklaminyo. Balik pasno masih mau. Balik masih mau. Lele goyang digopong arek telu. Joget sik wong telu joget sik. Kowe iki nyapa?